bareng. Sarapannya komisan bareng. Iya. Lah lek nang ngarep kene lho, Mbah. Lah garing iku. Walah tamune. Tamune 400. Nek panas masak delok iki. Kalau nek tombak Yon kebang coba tepor sama mobil sekeluarga aku ini asko kubur aku tombak kalian pulau banyak sabun asko seperti keluarga syukur tapi katanya nggak kasih katanya gak sampai 300 wah jadi terbalik walah artis sendut-sendut
Ken. Tunggal malih kasihipun salah berkas nggih. Anu wae rene ngasmara. Salah malih monggo. Tunggal malih Mas. Apa lagi juga? Tri prakara manungsa tangkenang weruh ananging dimenangake budaya siji tekaning jodoh loro tekaning rezeki telu tekaning Gusti Tri prakara kala manungsa tangkenang weruh ananging dimenangake budaya sedaya wonten pamurpane Gusti kang maha ngawasa bebasanipun rembag renteking ati tan bisa bedah utunge Gusti ingkang amung lumampah Gusti ingkang aparing berkah jinulung ing mantra suci lumantar sang juru pratiti semangkala Yuwana kang sawulaksana kemarin orang pribadi berpandang elang untuk mulih sambil kadang berjudin dulu kembara mayang ingkang milongkor galing baping sangat konjak kelihatan sarindik yang pasik Jawa Tasko paketen sekalian sapemat mengono resan kepenganten arso samyokat jumenengaken sumanding janjan ing sedaya arso akan dituwun wonten ing sasana paragaran wonten ing sasana kursi lungguh kang minangka papan panggalih sang praja Bunda ingkang katembin yang bobo tuwis wonten ing sakajenging sasana kursi lungguh kang minangka panggalih enten kang ana sanget pos mengeten ingkang arsa satu pilotur jeneng kautaman pepayung pribudi rahayu wani marang bapak di marang kalista lamun lebaran bos hanya kepilu ning sasana sidinggil binaturata mangono yo jalan
Lih, emang serene? Lagi blok. Enggak mengguri teh. Mas, asik. Mak ning. Kilo kene lho ning jero. Kilo lek kene. Ning jero kene tok. Darat, guys. Lokal wonten ning kanan kiri. Ora koyo ning ngarep ya. Tapi kanan kiri. Udah pinter sama. Sama. Ora maksudnya wong Garoso. Gara-gara sudah cukup berasa. Tak motor kenyalan lo pengendek. Si Rombo satu enggak pengendek sekalian kan pertanda. Kalau bang jitu bang jatuh pak terwing bapak tuh meraping pengen apa yang bagus. Orang di karangku pindah nih koplo priyogo tak juga benar. Kemarin sangat potongan dan saringkit kalian kemudian ini sasono turun sinedenggo pindah nih sam orang itu. Nyuting kan nyuting. Pantangan kemarin sekal jak ngaji totoro kata tutur tompo toyo. Paling kemarin mengono dia bagus Riki Subagya Arso asum guna karya Arso garwo minangka sarana gesang wonten ning Madyapada. Desane ngabani nasine Abiyantara Kasta ujute kuburampe nanengi ujute masa kalpa yang kacung baya ning sarana lisan-lisanipun tumuli pangkono tiyang dados Riki Subagya ing aturan sasana palenggahan. Lamun wareng jumeneng saking sasana palenggahan tumuli sumangga isen-isen ing masa kalpa babasan kadya sablondok banyu genthok sepancur banyu gedhe sumungkap dateng wonten ingkang kantor paribasanipun sabrasing guna karya Abiyantara Riki Subagya wis kapareng samya kaparengaken ingkang garwa kala-kala mulai kanthi boyo pamarsa kadhitipaken sampun bapak ibu minangka prapodo. Najan sangat pojok ngeten sakit besar kanthi mandirek pribadi para dene tani laring pengayongan nggih bapak ibu sekalian kanthi sawer bareng penganten sari putri dengan detik berada pesta kacar kudur wong liya dadi dulur yen wis dadi dulur tambah dulur padha teng kata-kata Kuno sahabat bagi sahabat yang menemukan membawa samyo yang terakhir itu sangat mengenai terkundur motor di papan panjang bobolan itu saringi terjadi semakin lagi motor dan sekolah rumah tetapi dan sekolah pengantin kang mangkono sangat motor pengantin harus hanyukurin rahmati gusti kebuanjuk orang kita kan bersama dari Madyapada ganti lumarat kadang kasih kantos kantor daharan pun atrakan sosangan ojo pengenten sekalian sebut jenar montowarno jenar anak kuning kuning menolak dari pengentos-antos bisa bareng tumindak yang harus gimana gegek nek kene nek ambruk piye? Anu merai koiringan gak patek. Merai pendarat guys, ora iso nyutingno kaya tamu pas kene buah ya Den. Beda. Iki jeno rono lho. Ora sesek. Ya nek sing nyekel nera Mbak Deni, Mbak Isma iki sing ngatasi. Walah ki meng 300, guys. Yo kae, terus iki. Cek terus iki. Oh, pirang-pirang kae. Pirang-pirang, guys.
Pokoknya ojo le Den. Apa iki Den? Den ngerti ya? Gak kuat le. Jane Den ngangkat iki. Kono pojokan iki lho kene. Wis. Kae wis dikeki kono. Foto iki aku foto nang ngene ngangkat ini. Sik ah, durasine kurangi ben genep